Nah, kan kiprah nih kok Pak. Kiprah nggih. Nggih. Tak tok bayi, tur nuwun nggih Mas, tak mandhap ke ora. Nek kalih kula jenengan ketemu nih kula kalih Baridu ora dadi Pak nek njuk bayi tok ngeten iki. Tetep enten tantangane. Nggih. Oke, Pak Lurah. Si nyanyi na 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 nunu nono kelo ya. Nunu nono lho. Lagune sing sampean biasane nyanyi. Yo ning sing terakhir kok nunu nono. Pak Lurah kiprah nggih. Coba saking ajeng mriki Pak. Ajeng kiyambak napa tak badhe Nggih niku lho. boceng dibun. Dibun nggih. Oh iya. Yo. Berdua ya Pak, kok nek dhewe tak darani turu kok dhewe emplek. Ya. Ya. Nyuwun lagune nggih Mas. Sik, Lik. Lagune apa, Ndu? Lagune apa ora? Mangga Pak mriki Pak. Niki ki ben kersane sik joget niku los nggih Pak. Jo. Ya rak kiprah kok warok. Kiprah napa warok? Warok ekspresine kudu priye? Ah wong gak sing arek teko ae. Ono warok kok viral kan warok. Oh, iya. Nek kiprah ki njok wis biasa ya yu tok ngene. Lah ya padha wae Ju. Oh iya. Nganut Ju. Yo. Warok napa kiprah? Nah, warok. Yo. Ajeng warok napa kiprah, Pak? Oh, manut ayo Yo. penak Niku manut. nderek niku Pak. Priye bune ekspresine? Ah, ngono kuwi. Yo. Pun siap, Pak? Nggih, yo. Klono sewandana raja buta ing Monaraka. Siapa ing yuda lawan raja Raisinga. Ngasta pusangane pecut yai samandiman anjrang perang tempur singa barong alas roban iya hae perang kang saya rame iya hae perang kang kadia yo so Kok kurang teol to, Pak? saiki perangnya ngeten Mbak, tak ngono ya Pak. Wis pokoke pisan iki garap Pak Lurah. Apa tabote Yo. Jenengan sing dodok mangke dodok riyin nggih. Nggih. Napa ajeng dodok bareng mawon? Yo jaman saiki. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumbine goyang. Akale jungkir sengkene bukan. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite peteng. Samang dodok Pak Lurah. Nah, samang dodok. Yo. Sing buri muntir, sing buri muntir. Hei, ha ha. Yo. Man wis akhir, zaman wis akhir, langite peteng. Akale jungkir sing ade. Zaman wis akhir, bumbine goyang. Akale jungkir sing ngene. Yo yo yo. Yo yo yo.
Kasih tepuk tangan yang meriah. Nyabune copot adike. Nak terusake nyong nyurup tenan lho. Mulane kuwe separo ae. Oke, monggo Pak Lurah niki diterima dari Paguyuban Budi Utomo. Kirian ampun mandhap riyin. Sepatah dua kata buat warga masyarakat Dusun Kundangan. Monggo. Aduh. Berat ternyata iki. Wis pokoke sing penting gayeng sing penting rame iki. Nggih. Nggih, matur suwun langsung kemawon ingkang sepisan kula mewakili saking pemerintahan Desa Ngadikerso. Alhamdulillah dene wekdal sak menika saged ngawontenaken kesenian reog kathah sanget temtunipun nggih terkenal sedaya nggih. Pramila kula nyuwun titip ingkang sepisan jaga keamanan, jaga ketertiban sedaya nggih. Menika hiburan, tempat bersilaturahmi sesama pecinta kesenian. Reog nggih, niki abot-abot nanggap dalam rangka pernikahan Mbak Reva dan Mas Indra. Nggih, kula boten kesupen derek ngaturaken selamat menempuh hidup baru kepada mempelai, kedua mempelai. Semoga menjadi pasangan yang sakinah mawadah warohmah. Nggih, cepet dikaruniai putra-putri ingkang soleh lan solehah. Nggih, wis pokoke titipi kula niki tujuane sae, niki nggih mbetahke materi sing kathah tujuane menghibur sedaya pecinta kesenian reog. Pramila tetap tertib, tetap aman, jaga nama baik Dusun Gondangan, Desa Ngadikerso. Insyaallah ting ngajeng benjang terus ngawontenaken kesenian-kesenian kados ngeten. Ngoten nggih. Gedhek mawon saking kula matur suwun saking Budi Utomo Group. Semoga semakin sukses, Amin. semakin maju, semakin jaya. Nderek nguri-uri budaya, nggih. Nderek ugi napa niku memperkenalkan budaya ke wilayah yang lain dan mengangkat nama Dusun Gondangan Desa Ngadikerso. Ngoten matur suwun Pak MC. Stiker nih Pak. Matur suwun nggih Pak nggih. Biasa tuh Mbak nggih. Terima kasih Bapak Kepala Desa Ngadikerso. Betul. Ingkang kersa diparingi durpres, ingkang kersa joget bareng Mbak Rindu. Nanti jek nyurup bareng nggih ya. Ora apa-apa paringi sehat nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Sakmenika sampun? Sampun.